sing ngersakaken tresna larangan. Iya. Mbok bene kadang kala saking pule Pak Yani. Nggih. Nalikane udan krimis mung kelingan sliramu manis datang piso tak selak. Selamat datang kami ucapkan dari Mas Arda CS. Konjo ega sapa pedi disambur kangge ndongak wektu monggo enggal kewala tumuju wonten sasana panglipur Pak Gendu. Heeh. Monggo nembang, Pak. Si Mas Gendu didariki si heeh kadang kawula saking ladan dongko. Suwun, Mbak. Nggih, sesarengan putra nih, Pak. Nalikane udan krimis mung kelingan sliramu wong manis detan bisa tak selai nyatane isih tresna jroning ati wanen ciratri saya larut animbrongat titan saya nglangut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes eluh ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen to emong gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dodo wis tak trimo nadyan lara tak simpen nganti puputing Yosua lilo aku kudu lilo
darbeke wong liya. Monggo-monggo ingkang sampun pikantuk sampun kula aturi ingkang jumlah. Nalikaning udan grimes mung kelingan sliramu wong manis datan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati wanci ratri saya larut animbrungat titan soyong langgut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes eluh ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen to amung gawe lara luwe becik tak simpen sadroning yodha wis tak trimo nadyan lara tak simpen nganti puputing Yoswa lilo aku kudu lilo sliramu dadi darbeke wong liya sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen to amung gawe lara luwe becik tak simpen sadroning dada wis tak trimo nadyan lara tak simpen nganti puputing Yoswa lilo aku kudu lilo sliramu dadi darbeke wong liya
Detile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godho ati rinten siang dalu ginorban jiwa raga ngundang rasa tumetes ning kalbu lir nguyai segara katan bisa luluh ke hatimu suwe nggonku ngenteni lewong ning atiku antuk jampi mugi dadi sawiji senajan abot tak lakoni sabda pandhita ratu mring sliramu dadya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal dinawa mati. Sembah nuwun Pak Ji.